Gini langsung mawon nggih terus kula badhe maos Sahih Muslim nggih satu hadis ingkang dipun ijma'i ulama termasuk as-sahhul kutub ba'dal Quran ngene niku Bukhari Muslim. Terus niki sing kula waos kitab Muslim ingkang dalam urutan as-sahhul kutub sah sae kitab teng Islam niku ba'dal Quran nggih menika Bukhari kaliyan apa Muslim. Monggo tabarruk kalian ulama-ulama riyin. Setelah kula waos materi nipun mangke kula terangaken dasar-dasar khazanah Islam terutama yang menyangkut Al-Qur'an kalian As-Sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haddatsanahu Ishaq bin Ibrahim Al-Handali sing nomor kalih saking atas ini. Akhbarona Sufyan bin Uyainah anil Ala an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man shalla salatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an fa hiya khidaun salasan ghairu tamamin faqila li Abu Hurairah inna nakunu wara al imam faqala iqra biha fi nafsik fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Nabi dawuh qala Allahu ta'ala niki sing dikenal hadis qudsi. Qala Allahu ta'ala qasamtus shalat. Bagi sapa ingsun Allah as-shalata ing salat, baini antarane ingsun wa baina abdi lan antarane kawula ingsun. Salat tak bagi antarane aku lan kawulaku nisfaini kelawan rong bagian. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun maute apa wae saala kang wis njaluk sapa abdi. Faidha qala mongko nalikane ngucap utawa nalikane dedawuhan sapa alabdu kawula dawuh tawi ikrar alhamdulillahi rabbil alamin. Qala mongko jawabi sapa Allah taala jawabine ngeten hamidani abdi. Hamida mujini ing ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa idza qala nalikane dedawuhan utawa nglafatna sapa abdi arrahmanir rahim. Kala mengkon jawab sapa Allah taala asna alayya abdi. Asna muji alayya ing atase ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa idza qala lanalikane ngucap utawa nglafataken utawa maos sapa abdi maliki yaumiddin. Kala mengkon jawab sapa Allah majjadani abdi. Majjadat namjid utawa ngagungakeni ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa qala lan dawuh sapa Allah marratan utawa wa qala lan dawuh sapa nabi hikayatan anillah fawwadu ilayya abdi fawwadu nerang napa nggih nyerahaken ilayya maring ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun fa idza qala moko nalikane maca sapa abdi iya kana abudu wa iya kana stain qala moko dawuh sapa Allah utawa jawab sapa Allah hadza baini wa bain abdi. Hadza utawi iki ku baini antarane ingsun wa baina abdilan antarane kawula ingsun. Wali abdilan iku berhak kedue kawula ingsun maute apa wae saala ingkang njaluk sapa abdi. Fa idza qala moko nalikane ngucap sapa abdi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala moko jawab sapa Allah hadza utawi ikilah permintaan niku li abdi iku kedue kawula ingsun. Maksudnya kawulaku berhak untuk permintaan niku. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Qala dawuh sapa Sufyan haddatsani bihi nyeritani hadis ning ingsun bi kan hadil hadis sapa Ala bin Abdurrahman bin Yaqub. Dakhaltu alaihi wa huwa maridun fi baitihi fasa'altuhu ana anhu an hadzal hadis. Meniki nyuwun sewu kalian para kiai nggih kula niku ngaji model kiai salaf. Dados mumpun kula niati saking dalem wingi-wingi kula namung badhe ngaji nerangaken masalah kenapa salat itu harus baca Fatihah. Dan kenapa pula Fatihah disebut sekalian umul apa? Kitab utawi umul Quran. Setunggal kula badhe matur tentang riwayat. Riwayat niki hadis Muslim.
Kula mengke matur wonten 3 sesi. 1 sesi ilmiah nggih. Nomor kalih sesi riwayat. Terus nomor 3 mangke tentang natijah utawi kesimpulan. Al-Qur'an sing tumeka ngantos kita sakniki nggih sing disebut kalian napa istilah khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Niki rungokno tenan nggih ben sampean bangga. Dadi wong Islam ben bangga. Al-Qur'an sing dumugi kita. Sing kita ngaji kalian bapak, kalian Kiai Kosam, sak mangke kalian Gus Afif, kalian sinten mawon. Niku dikenal sebagai khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Dan niku dulu saat pengumpulannya itu tidak mudah. Geniku wonten periodisasi awal dan sani. Periode awal disebut setiap nabi angsal wahyu niku langsung ya, tanpa jeda nimbali kata batul wahyi, penulis wahyu. Ini termasuk yang paling populer niku Sayyidina Ali, Abdul bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, termasuk malih adalah IP-ne Nabi. Ini Muawiyah bin sinten? Abi Sufyan. Ketika Nabi wafat, Quran ini mahfudun fi sudurir rijal, nggih, mahfudun fi sudurir rijal. Tapi sahabat sing apal Quran 30 juz itu jarang. Rata-rata riwayat darani sing apal 30 juz sekitar hanya 6 sahabat. Gini ku Zaid bin Sabit, Abdul bin Mas'ud, termasuk Sidina Ali, Ubay bin Ka'ab. 6 mawon paling spesial namung kalih. Gini ku Ubay bin Ka'ab kalian Abdul bin Mas'ud. Sing paling napa? Spesial Al-Qur'an. Niki rungokno tenan iki. Mpun. Kenapa yang hafal begitu sedikit? Sementara sak mangke sing zaman akhir sing hafal Quran mungkin jutaan. Niku pernah satu kejadian di mana yatabahat tabiun ala sahabi. Orang-orang tabiun itu banyak yang hafal Quran. Periode tabiin kata sing hafal napa? Quran. Niku bangga sekali karena mereka lebih banyak hafal Quran ketimbang periode napa? Sahabat. Ketika puncak tabiin bangga mergi hafal Quran langkung kathah timbang sahabat, kalian sahabat dinyek, delingno. Mesti wae kowe hafal Quran gampang, wong kowe ngapal tok. Lah nek aku sak ayat diturono tak lakoni. Jadi orang ngapal ayat berikutnya. Lah nek kowe rak bar hafal ayat 6, mundhak ayat itu, berbitu terus contoh mudah ngeten nggih. Misale sampean menangi Kanjeng Nabi, ada khitab wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kowe kudu jihad. Ora sampai diapalo kudu nyiapno alat perang, kudu teko teng Badar, teng Khaibar, teng Khandaq. Niku rak makan waktu berbulan. Mesti wae ora iso naik kelas nggih, mboten iso naik napa? Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhuhu wa anta tahfadul Qur'an qabla an ta'malahu. Niki eling-eling sing para hafid. Ben para hafid ora dase gedhe ora sombong, eling-eling dawuh sahabat. Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhuhu. Kita iku kudu nglakoni langsung sedurunge kita ngapalno. Lah nek kowe ngapalo sik sedurunge lakoni. Ada satu kejadian di mana sahabat niku saged boten saged kudu nglakoni Quran riyen. Misale disuwun hijrah. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi murahaman katsira wasa'ah. Untuk sekedar hijrah niku susahnya bukan main. Secara teknis saged hijrah niku Kanjeng Nabi kudu gadah bekal. Kedah saat keluar selamat saking intian tiang kafir. Dan butuh penunjuk jalan Mekah menuju Madinah karena Nabi piyambak nu ummi. Sehingga Abu Bakar kedah nyewa Abdullah bin Uraikid sebagai penunjuk jalan. Kudu wonten transit. Gini sing terkenal Nabi transit teng Gua Sur. Nak kelaparan dikirim kalian Sayyidah Asma binti Abi Bakar. Artinya dari proses sejarah ini tidak mungkin langsung ngapalkan ayat berikutnya karena kemudian yang terjadi adalah satu ikhwal, satu perilaku. Paham ya? Sehingga sahabat sing hafal Quran jarang.
Bakdo ngoten walhasil ringkese cerita Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat wonten tragedi di mana ahlul Quran niku terbunuh. Sehingga Sayyidina Umar gada ide niki jenengan anget-angetke para hufat. Sayyidina Umar gada ide lapor teng khalifah zaman niku Abu Bakar. Ya Khalifata Rasulillah, Quran iku kedah jenengan dokumen. Niki eling-eling. Quran itu kudu jenengan napa? Dokumen. Di dokumen. Terus jawab Abu Bakar, kaifa naf'alu syai'an lam yaf'alhu Rasulullah. Bagaimana saya melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan apa? Rasulullah. Karena zaman Nabi itu Quran hanya didokumentasi sesuai kapasitas para sahabat. Ini ditulis teng pelapah kurma, teng kertas, fi suduri rijal, diingat di hati. Terus Sayyidina Umar ngendikan wawah innahu khairun, demi Allah ini pasti baik. Begitu terus Abu Bakar diyakinkan terus oleh Sayyidina Umar pentingnya jam'ul Quran. Akhirnya Abu Bakar nuruti. Pas nuruti, tiang yang pertama dipanggil Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Semua sahabat yang gadah dokumen Quran dikumpulkan, termasuk dokumen Quran sing teng Sayyidah Hafsah. Bahkan akhir surat Baroah itu ditemukan terakhir teng rapat-rapat internal para katabatul wahyi. Gini ku ayat surat Kalalah, kalian wattaqu yauman turja'una ilallah. Niki perlu kula aturaken. Ba'da periode Abu Bakar dikumpulkan secara sempurna 30 juz, termasuk peletakan ayat ini di mana, surat ini di mana. Jen Quran misteri Tuhan nggih. Kados Iqra pertama turun malah teng juz 30 nggih. Iqra pertama turun teng juz napa? 30. Ya ayyuhal mudassir turun kedua teng juz 17. Nggih, 29 nggih. Dadi ba'da 30 Iqra ya ayyuhal mudassir teng juz pinten? 29. Surat ketiga ya ayyuhal muzammil nggih teng 29. Lah lucune surat-surat Madaniyah sing notabene turun teng Madinah malah teng juz pertama. Ini surat Baqarah niku termasuk napa? Madaniyah. Sehingga para sahabat mengumpulkan itu tidak gampang karena antara nuzulul wahyi dengan tartibul mushaf itu beda nggih, antara nuzulul wahyi kalian tartibul mushaf apa? Beda. Soale kula niki niat ngaji nggih, sampean kudu setuju, cocok ra cocok kudu setuju. Mengke kula dudono sirine kenapa saya ngaji model demikian. Sampeyan wae cocok ra cocok kudu setuju. Kula pun istikharah kalian pangeran. Pokoke aku iku ulama nak ngaji nganggo kitab. Kesak niki nu kathah kiai nu ngaji meksa iso guyon. Mergo niru kirun. Dadi kiai ini niru kirun. Sementara kirun dalil niru kiai. Dadi kirun naik kelas mergo dekne lucu dalil niru kiai. Lah kiai ini turun kelas mergo meksa niru napa? Kirun. Kula mboten purun. Saya termasuk ulama yang tidak mau begitu. Saya ulama tetap dengan kapasitas ulama. Paham? Jadi kula mboten purun. Kula nu pantangan kan pidato mboten beto kitab. Bukan karena saya sombong mboten. Kula pokoke nak gelem ngeten iki mboten purun gitu. Kula nu beberapa kali diundang ngaji mboten ate purun. Pokoke kula ngaji nu namung teng Yogya, teng Bojonegoro, terus setahun pisan teng mriki. Nggih men niku tok. Liyane niku mucal teng sarang kalian Pak Alim. Kalian istiqomah. Niku kula lho, sampean ra kudu anut, niku kula. Badhe niku era Sayyidina Utsman niki rungokaken nggih. Ketika Quran sudah terdokumentasi dan menjadi mushaf dengan urutan-urutan yang sesuai tartibun nuzul. Tartibun nuzul namung Abdullah bin Mas'ud. Liyane niku ngangge tartibul masahif. Nggih niku ngangge urutan sing ditaklimi Rasulullah. Nggih niku mulai Fatihah, Baqarah saterusipun. Tapi Abdullah bin Mas'ud tetap damel Quran ngangge tartibun nuzul. Jadi Abdullah bin Mas'ud gak ada dokumen sesuai tartibun apa? Nuzul. Ini mulai Iqra, Mudassir, Muzammil terus. Apa yang terjadi niki sing perlu diterangkan. Ketika era Sayyidina Utsman niku setelah banyak futuhat.
Gini ku Utsman jadi khalifah sak sampunipun Sayyidina Umar jadi khalifah berhasil secara gemilang. Umar jadi khalifah niku keberhasilannya gemilang. Gini ku banyak futuhat. Banyak negara-negara yang kemudian bergabung ke Islam. Termasuk Azerbaijan, Eropa Timur. Termasuk riyen Palestina yang dulu ikut teritorial Romawi, sekarang era Umar bergabung nopo Islam. Akhirnya umat Islam punya masalah lahjah, punya masalah pelafatan. Karena beda daerah niku beda not, beda lahjah. Cara bahasa Arab beda napa? Lahjah. Mulane sak top-tope Ki Arwani niku paling pusing nak mulang daerah Cirebon, daerah Brebes. Mbok entek kiyaine waladolin nduk mboten saged. Tetep waladolin masuk kiai ngalim nak kawasan mriku nggih waladolin. Alhamdulillah. Sesuai muridnya protes, yang murid saking Brebes Tegal. Dal saya dan dal Pak Kiai beda. Dal saya dan dal Pak Kiai napa? Beda. Begitu juga sampean misalnya ngulang tajwid oma irama, mbok ulang nganti mati tetep wahasuna ulaika rafika. Dekne kon muni qaf mboten saged, tetep wahasuna ulaika napa? Rafika. Mbah Mun sering cerita, Kiai kula Kiai Mun sering cerita. Wong Jawa iku lucu. Nak muni alhamdulillah alkamdu. Tapi nak muni Pak Karim Pak Harim. Lah yo muni kaf digenti hak. Nak hak digenti napa? Kaf. Akhirnya apa yang terjadi? Pelafatan tuh beda-beda. Orang daerah Musol, daerah Palestina, daerah Azerbaijan melafatkan Quran beda dengan pelafatan suku Quraisy. Padahal nak kaf dadi hak artinya beda adoh. Qaf dadi ghin nggih beda adoh. Mergi tiyang Arab niku nak muni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, As-Segaf. Wong roh kabeh bangsa saya itu As-Saqaf. Tapi bangsa saya dhewe nak maca napa? As-Segaf. Akhirnya qaf ditulis ghin, kaf ditulis hak dan sebagainya. Terus kathah para sahabat pemerhati Quran ngilangaken Sayyidina Utsman. Ya Amirul Mukminin, adrikil ummat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasor. Kula nu teng Yogya sering seminar kalian rektor-rektor Kristen, kalian pakar-pakar kristologi, orang-orang yang ahli Kristen. Dan itu rata-rata orang Kristen itu memuji originalitas Quran, tingkat originilnya Quran. Karena didapatkan kita yang abad 140, sekarang kita dengan Nabi itu hampir sekitar, Nabi itu lahirnya sekitar 610-an. Jadi era Nabi Muhammad itu kalau Masehi sekitar 600 10. Sama ke mun tahun 2009. Mergi tahun Hijriah kan 1430. Berarti kita kan 1400 tahun dari Rasulullah. Berarti kalau Masehi sekitar pinten? 600-an 10. Aktivitas Nabi itu kisarannya pinten? 610. Walhasil dari sekarang itu sekitar 1400 tahun, karena sekarang kan 1430 napa? Hijriah gitu. Pakar-pakar kristologi, orang-orang Kristen itu paling kagum tuh dengan Quran karena tingkat orisinilnya itu dijaga oleh riwayat. Mulane niki kula butuh hadis Muslim. Misalnya kados kula Pak Alim enten gak ada sanad, misalnya kula king Mbah Mun king Mbah Zubair saking Fakih Mambang, saking Mbah Mahfud Termat saking Sayyid sinten niku sing aran Ianan Sayyid Abi Bakar Sato saking Sayyid Zaini Dahlan saking Sayyid Dimyati niku wonten urutane sampai Rasulullah. Bahkan Sayyid Muhammad tuh gak ada kitab namanya Al-Iqdul Farid niku sanad kita nganti dugi sinten Rasulullah. Sementara Injil paling tua niku sudah abad 4. Injil tertua niku abad pinten? 4. Niku mawon pun boten sing enten sing edisi Ibrani, sempun ngangge edisi Inggris, edisi Jerman, edisi Yunani. Sing paling tua ngangge edisi napa? Yunani. Ya artinya cara cangkem elek, bagaimana mungkin Nabi Isa sing bahasane Ibrani, kemudian Injil bahasa Yunani. Wah itu ada keterputusan sinten 400 napa? Tahun. Sementara umat Islam boten enten. Bahkan Islam sing ngantos kula ngantos Gus Afif itu tidak ada keterputusan ila Rasulillah. Mergi sanate jelas.
Sebab itu masalah riwayat itu menjadi kebanggaan ilmiah. Nggih, kebanggaan apa? Lah sakniki santri waras-arasen, ngapalo sanad itu waras-arasen. Pokoke wis hafal ya wis. Jadi ini perlu diperhatosaken. Akhirnya Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah niku rapati ngurusi pemerintahanipun mergo sibuk teng ruang khusus nulis Quran standar. Manggil lagi pakar-pakar Quraisy. Kenapa manggil pakar Quraisy? Ngendikane Sayyidina Utsman, "Idza talaftum antum wa Zaid bin Sabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab fakhtalaftum fil lughat faqaddibil lughat al-Quraisyiyah fa innal Qur'an nazala bi lughatihim." Jika kalian beda ejaan, beda madhab antar kalian, maka nanti tulis pakai lughat apa? Quraisy, karena Quran nazala bi lughatihim, dengan lughat napa? Quraisy. Sehingga lahjah-lahjah sing terjadi teng Irak, teng Mosul, teng Palestina, teng Azerbaijan dimusnahkan, semuanya pakai standar lughat napa? Quraisy. Niki rungokaken sanget nggih. Lah alhamdulillah, meskipun kita gadah riwayat qiraah sab'ah, niku sakniki sak donya niku pun pakai qiraah masyhurah sedanten. Nggih niku Qur'ane Hafiz Asim min riwayatin apa? Hafiz. Imam Asim gadah murid kali, Hafiz kalian Syu'bah, tapi yang dipakai ulama sedunia Asim min riwayatin apa? Hafiz. Bahkan Arab Saudi sing Wahabi mawon mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir sing Al-Makki, nggih ngangge qiraah sinten? Asim min riwayatin apa? Hafiz. Ini penting kula aturaken. Lah anak sampeyan tiang Jawa wae krungu As-Saqaf diwaca As-Segaf. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kayak apa? Orang Arab sana kayak apa orang? Dan itu kalau diterapkan kayak Quran, kayak apa jadinya Quran? Qaf dadi ghin, hak jadi kaf dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Sayyidina Utsman pakai kekuatan negara, cara sakniki pakai intervensi negara. Semua Quran yang tidak memenuhi mushaful imam harus dimusnahkan. Gini ku Sayyidina Utsman yang terkenal gadah Quran 8, sebagian riwayat 6, disebar ke semua penjuru. Dan semua mushaf yang tidak sesuai standar itu dimusnahkan. Karena kebijakan ini terus dikenal kalian Khot Utsmani utai Rasul napa? Utsmani. Kula di Jogja niku tahun 2000 termasuk tim ahli Al-Qur'an. Kula sering diundang teng depan. Niku sering disuruh diminta, Pak Bahak, kita di Indonesia itu sering dapat teguran dari standarisasi Quran di Timur Tengah. Gini ku tenggene Mekah. Kita ini mau ndak nuruti karena kita terlanjur biasa dengan Quran ya model kados Ki Arwani, kados cetakan Kudus, cetakan putih-putih. Gak nuruti ditekan mbek pemerintahan Arab supaya ada standarisasi Quran internasional. Gini sing dibutuh tiang-tiang haji. Nah sampean tanglet memang banyak perbedaan prinsip. Nggih misalnya ngeten nggih. Kalau perbedaan tashil, taisirul qiraah niku mah enggak masalah. Misalnya ngeten nggih. Kalau Quran Indonesia itu kados cetakan teng Kudus niku ra nak ikhfa pakai sukun. Tapi kalau Quran Arab semua ikhfa mboten usah napa? Sukun. Nek sing nate-nate kaji misale fanfiru ra nun rasa sukun. Nak teng Indonesia disukani napa? Sukun. Terus menyangkut idgham, gunna. Misale mim ba'du ya bunayya rekam mana. Biasanya kan kalau ada idgham itu kan disukani mim kecil. Itu kalau Quran Indonesia ada yang nulis di depan, misalnya ta'atar kam ma'ana berarti di atas bak langsung disukani mim kecil. Ada yang nulisnya di belakang, jadi buatan didakok dhuwur bak tapi lebih dekat mim. Paham ya? Saya ini tim ahli, jadi saya tahu betul detail-detailnya itu tahu betul. Lah itu ke depan ngendikane kula nggih nate tugas teng Mekah, teng ngene percetakan Quran. Saniki kula nembe pamit kalian Ibu. Jadi kalau saya terpaksa mau sebagai tim Quran nggih
Nggih mau kula, karena itu untuk pengabadian Quran. Niku sekarang itu mau distandarkan seluruh dunia. Niki cara kula setuju sangat. Karena sekarang itu zaman virtual, zaman website, zaman dunia maya. Sekarang banyak beredar Quran palsu. Itu kalau di internet itu lebih gampang karena hanya mengganti wawu dan fa yang seakan-akan secara makna sama. Tapi dengan standarisasi dokumen, mulane kula niku ambek Arab Saudi senajan to Wahabi, tapi dalam hal Quran kula setuju. Arab Saudi madzhabnya Wahabi ya, dalam banyak hal kita agak setuju. Biasanya nek NU mesti urusan tahlil ambek ziarah kubur mesti. Tapi dalam hal Quran kula setuju. Artinya setuju ngeten nggih. Tiap tiang haji rak disukani mushaf dan didokumen pakai kertas. Mulane darani mushaf masohib sangka kata sohifah. Nggih niku terkait kalian apa kertas. Niki penting. Semakin jutaan atau miliaran Quran itu beredar yang standar, itu artinya kalau ada pemalsuan di internet atau dunia maya mudah diidentifikasi. Karena umat Islam seluruh dunia akan pakai standar Quran yang diakui Arab. Teng Indonesia nggih ngoten. Banyak penerbit itu kalau menerbitkan Quran harus dapat tasyan dari Depak, dan itu ulama-ulama top yang nasih. Karena kadang ada muhibbin yang ceroboh, orang seneng Quran tapi ceroboh. Misalnya ngeten, sampean seneng Quran, orang marem nak rabuk tulis dhewe terus nulis tangan. Dari segi seneng Quran apik mbok tulis tangan piyambak. Tapi sak top-tope tiyang niku nak sitok. Niku kadang pas nulis nglamun, wawu ditulis fa. Nggih. Pas sampean nulis niat tenanan bak mbok harokati nun. Artinya rawan salah. Sak seneng-senenge sampean ning Quran nak nulis dhewe rawan apa? Salah. Beda ketika sudah dicek. Tim teng depan ngantos rolas. Kulo nu sering karena ketuanya sekarang yang ketua tim tas saya itu kebetulan teman saya. Saya itu bertahun-tahun ikut nasih di Depak. Niki penting kula aturaken. Sehingga wau sing didawakan Mas Afif, menjaga Al-Qur'an itu bukan dimulai kita hafal saja. Tapi juga dokumentasi Quran harus disebarkan seluas-luasnya. Sehingga kalau ada Quran yang palsu atau di dunia maya kadang ada Quran yang tidak benar, itu mudah terdeteksi. Karena umat Islam punya panduan Quran standar, gini ku sing diterbitkan pemerintahan Arab Saudi yang disetujui oleh ulama seluruh dunia. Sehingga perbedaan Arab Saudi dengan kita itu hanya menyangkut penulisan taisir, penulisan lit taisir. Misalnya kita nulis sukun, fanfiru nonnya kita kasih sukun. Tapi kalau Arab Saudi setiap ikhfa ndak usah apa? Sukun. Misalnya nulis panjang, fayuq simani billah misalnya. Misal la syahadatuna misalnya ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainakum idza hadara ahadakum mautu khina wasiyatis nani dawa adlim minkum au akharani napa min ghairikum. Au akharani, ada yang nulis. Kalau Quran Arab tuh pokoknya titenane gampang. Kalau panjang itu alifnya tetap, fathahnya tetap fathah miring tetap, tapi nanti dikasih alif kecil. Nggih, dikasih napa? Alif kecil sebagai duplikat tanda mat. Ya pancen bulet, nah cara sing rebutan kulino napa? Bulet. Misalnya ya ayyuhal malaun niku nak Quran kita kan nuliskan mem lam wawu malih. Terus ada hamzah, hamzah kecil, tapi wawunya tidak terbaca. Ya ayyuhal malaun bisa mem lam wawu, nggih. Terus hamzah, wadai hamzah, terus wawunya itu ditulis besar. Kalau Quran kita ditulis besar. Sehingga kalau orang latihan baca Quran dia bingung. Ono wawu biasanya identik dengan dhammah, tapi di sini bacaannya fathah. Ya ayyuhal malam. Mulane kula niku termasuk matur nuwun, cocok ra cocok mbek Iqra qiraati kula matur nuwun. Sebetulnya kesulitan itu karena ndak sering saja. Ndak taksirul amsilah, ndak banyak contoh. Misalnya ngeten gini rungokno tenan nggih sampean ngerti asal usul nggih.
Kalau orang biasa belajar kitab, termasuk kitab Ihya sekalipun, kitab-kitab niku kan menulis Quran sudah standar hot modern. Kalau niku mengecek beberapa kitab termasuk Ihya, I'anatul Thalibin, Takrib. Itu misalnya nulis wa aqimis sholat itu pakai shot lam alif ta. Meskipun sedang hikayatan anil Quran. Jadi rata-rata kados teng kitab niku senajan to nulis ayat Quran itu sudah pakai hot modern. Misalnya nulis wa aqimus sholat nggih shot lam ta alif ta. Jadi kayak penulisan teng kitab-kitab. Padahal kita tahu kalau Quran itu nulis sholat itu shot lam wawu tak budel, ya, ya, shot lam wawu tak budel. Terus untuk tanda fathah kalau bacanya sholat dikasih alif kecil. Kalau Quran Arab Saudi dikasih apa? Alif kecil, terus fathahnya biasa. Nah Quran kita mboten shot lam wawu tak langsung ditandai alif napa? Arab fathah napa? Panjang. Karena kita terbiasa nulis sholat seperti yang di kitab, sehingga kita nggak kaget. Karena lafadz sholat sering kita baca. Tapi kalau ya ayyuhal mala'u kita kaget. Padahal faqolal mala'ul ladzina kafaru minkum itu kalau di Quran nulis napa? Lam mim wawul. Mboten alif napa? Waw. Niki perlu, dan itu Khat Utsmani yang aslinya begitu itu. Mulane kula numpun matur kalian ibu kula nggih. Kula niku riyen teng sarang nate rois muin, nate rois takrib. Tapi kula kayaknya sampai mati mungkin kula pun mewakafkan diri untuk mendedikasikan hidup saya untuk Quran, karena yang ngurus ini sudah jarang sekali. Sudah langka. Niki perlu kula aturaken, karena nanti kalau Quran itu sudah tidak kita jaga sedemikian rupa oleh hafalan. Mulane niki nggih kula matur teng Mas Afif, Gus Afif supados santri-santri diwarai carane nulis Khat Utsmani. Sekarang tuh banyak santri yang hafal tapi tidak bisa nulis. Sampeyan saged misalnya nulis walaili idza yasr. Niku tulisane Quran walaili idza yasri. Nak cara sampean ngaji elal bingung, saro yasri siroyatan itu kurang ya. Karena nakis ya'i. Tapi teng Quran itu diwaca wal fajri walayalin ashr wasyaf'i wal watar wal laili idza yasr. Padahal niku i'rabe wal laili lan demi bengi idza yasri nalikane lumaku apa bengi. Ya-nya dibuang. Tapi kasrohnya masih. Kasroh untuk menunjuk ya yang dibuang. Harusnya wakofnya wal laili idza yasri. Tapi karena ya dibuang, kasroh sendirian tetap diputuskan itu sebagai wakof hadzf atau wakof iskan. Biasanya wakof kita itu kalau udah iskan hadzf. Akhirnya kita mau coba wal laili idza yasr. Banyak lafat-lafat Quran yang membuang huruf. Dan itu khas Khat Utsmani. Nak teng kitab mboten ngarah kesampaian ngoten. Nak teng kitab nggih saro yasri siroyatan. Dan itu di Quran banyak sekali. Termasuk masalah manhut. Manhut itu singkatan. Misalnya ngeten nggih. Tiang Arab niku nak darani wong maca la haula wala quwata illa billah cukup muni hauqala. Nak ana wong maca tahlil cukup diarani hailala. Nggih. Nak wong maca hamdalah cukup diarani hamdalah nggih. Niku sing diarani rubai mulhaq niku. Teng Quran nggih wonten misale wa idzal kuburu bu'sirat. Niku sampean golek teng kamus bak saro nggih nganti mati mboten ketemu. Ternyata teng mriku manhut. Bu isa mautaha wa usiratura buha. Wong matine ditangekno, lemah sing dienggo mendem dibalekno. Bu isa mautaha wa usira napa? Turabuha. Bu'sirat terus disingkat dadi napa? Bu'sirat. Kaya la haula wala quwata illa billah disingkat napa? Hauqala nggih. Maca alhamdulillah disingkat napa? Hamdalah nggih. Wong maca tahlil disingkat hailala. Lah itu tegene Quran ngoten bu'sirat.
Bu'itsa mautaha wa uthira napa? Turabu. Niki semuanya pakai standar Khat Utsmani. Lah ini kalau tidak ada yang menjaga lewat riwayat-riwayat sahihah muttasilah ila Rasulillah, nanti hilang. Lan kula nu duwe cita-cita nggih, kula niku sakniki nembe ngumpul dhuwit. Niku kapan-kapan kula nu kepengin mboten Mekah teng Madinah pinten wulan ngoten neliti sing asli Khat Utsmani. Kula April kemarin tanggal 5 sempat mriko, tapi hanya seminggu. Sakjane kok nggih kan kula nu kepeksa, artinya kepeksa umroh mergo wong umroh. Padahal ajane kula ora niat umroh jujur. Kula niku umroh kepeksa. Mergo wong nek nang Mekah iku sawangane kudu napa? Umroh. Padahal nak cara sejarah tarikh Nabi umroh niku pun 4 tahun sebelum wafat. Nabi umroh bolak-balik ra kasil sampai terjadi sulhul Hudaybiyah. Jadi kados kula Pak Alim rada kecepetan. Nak cara ulama mboten bangga umroh kecepetan niku. Mergo Nabi piyambak niku menangi umroh sakwise mendekati wafat. Karena kalau ulama itu mesti luwih kompeten tenggene masalah hifdzul Quran, masalah menjaga napa? Quran. Niku mun kula aturaken. Tingkat kesulitan membandingkan Quran Indonesia dengan Quran Timur Tengah. Nah sekarang Depak RI sing bagian tim Tasya ini sedang menjajaki, Pak Bah, apa sebaiknya kita tunduk sama Quran Timur Tengah saja sehingga sedunia sama? Apa tetap pakai Quran kita yang sudah terbukti taisir gini ku gampang, mergo mun kulino misalnya tak ikhfa wonten apa sukun. Nah, tapi Quran Indonesia aslinya kan lucu tuh. Lucunya ngeten nggih, misale ngeten nggih. Tanwin niki rungokno niki ben sampean ngerti nggih. Tanwin niku nak misale dhammah, misale innallaha ghafurur rahim, nak nulis sak dhammah sitok terus dikei kethu. Dhammah dikei kethu. Padahal bahasa Arab tanwin udah dhammaten. Napa? Wong dhammaten kok dhamahe muk sitok. Mulane Quran Arab ya dhammah gede, ambek dhammah anakan, paham nggih? Mergo bahasa Arab dhammaten. Tapi Quran Indonesia anak fathaten anut fathahe jejer wong jenenge fathaten. Engko kasroten yo kasroh jejer. Lah tapi kena apa nak dhammaten nek dhammah sitok diketoni. Misale kowe ditakoki ngono iso jawab. Tapi udisi-disike ngono. Ya pokoke kita iku roe dhammaten gitu masih tau napa diketoni. Padahal fathaten podo kasroten podo. Niki contoh maksudnya benjenengan pirsa nggih, terutama santri-santrine Mas Afif niku ben pirsa ngerti petualangan. Lho itu ndak gampang. Sampeyan tak mau mikir setor dituthuk ta orang ngoten mawon. Tapi itu bagi tim ahlinya tuh pusing, Lho. Lho kula niku mboten sombong, kadang diundang ke Jakarta tuh seminggu 2 kali. Biasanya saya terbang itu jam 7, nanti sampai Jogja jam 4. Karena memang kalau tugas itu gampang. Wong DPR sing ngoten mawon nak numpak pesawat gampang, mosok kita sing wong Quran numpak pesawat kangelan wak kuwalik to, paham nggih. Paham. Ayo kula niku fanatik, kula masalah ngoten. Kula bae kirelah nak tiket gadah terus. Karena kalau setiap saat disuruh ke Jakarta itu saya sudah punya napa? Tiket. Nak sugih mboten, kula kira udah-udi mbek Mas Afif, tapi nak trimo duit tiket itu gadah kula. Kula niku gadah tiket terusan. Itu memang sekarang itu baru digodhog. Karena nanti kesulitannya begini. Seperti yang dialami wartawan Japos. Dia itu sering baca Quran ala Indonesia. Pas dia meneliti Gaza, di sana itu ada perang, pas rame-rame di Gaza di bom Israel niku. Dekne kon ngaku Islam supaya dapat akses khusus, kon maca Quran Arab bingung. Kok biasanya Quran apa? Quran apa? Indonesia. Lah ndek kan dari awal di standar Quran sedunia kan. Mengenai Arab Saudi mati-matian dimulai setiap orang yang haji diberi Quran standar apa? Internasional. Termasuk malih tanda wakaf. Kula pun diskusi kalian Gus-Gus Kudus. Tanda wakaf. Mpun wae ngaji kok kula nggih namung kula. Wae kula ora ngarah niru kirun. Buan wong sampean seneng ora urusan.
gak dibaleni Allah. Sebenarnya pokoknya nak masalah ngoten niku mboten urusan. Pokoke ciri utama wong alim wala yakhafuna laumatan apa? Lah ora peduli wong maidu piye. Pokoke cara kula manfaat ya tak lakoni ngoten mawon. Umum ora umum. Timbang umum niru kiron atau ora umum tapi bener. Mboten kok kiron elek, mboten mergo kiron naik kelas. Kiron niku latihan dalil berarti lawak niru kiai. Paham nggih? Naik kelas napa mboten? Naik kelas. Kadang sing kiai ini malah turun kelas mergo ndekne ulama niru napa? Nggih. Mulane kula nggih tetep ngeten mawon. Contoh itu tanda baca. Tanda baca di era 86 itu sampai 9. Malah teng Quran Kudus nganti 11. Wong tanda baca kok nganti pinten? 11. 11 sakniki niku kantun 9. Quran Timur Tengah namung kantun 6. Sampai nak ngaji Quran Kudus nak teliti, rak wonten tanda baca misalnya alhamdulillahirabbil alamin tok niku singkatan wakaf mutlak. Wonten shot al-waslu aula. Wonten qaf qila waqfun. Nggih? Aneh ra karu-karuan, pokoke aneh-aneh. Sekarang kalau Quran Timur Tengah tanda baca hanya 6, itu sudah termasuk mu'anaqah, titik telu lho, jenenge napa? Mu'anaqah. Ini misalnya dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Misalnya dzalikal kitab mu'anaqah la raiba fihi napa mu'anaqah. 6 termasuk mu'anaqah. Berarti tanda wakaf kalian wasal sakniki namung kalih. Teng Quran Timur Tengah namung kalih. Qaf lam al waqfu aula biasanya nulisnya qaf lam karena alif. Alif napa nak dereng Gus mriki. Alif bengkok niku, sing kok bebek niku alif napa cara mriki. Nah. Namung niku tok. Qaf lam al waqfu aula. Kalian shot lam al waslu aula. Jadi untuk wakaf dan wasal hanya butuh 2 tanda. Qaf lam alif bengkong, shot lam alif bengkong. Mungkin nak jenengan kondur delok. Ngene iku sangka singkatan al waqfu aula atau al waslu aula. Mun liyane niku mboten enten. Termasuk nglebokno tanda mu'anaqah. Tanda napa? Mu'anaqah. Kula niku gadah dokumen Quran mulai tahun pinten mawon kula gadah. Mungkin di antara jamaah niki orang yang terbanyak mushafnya itu saya. Wah kula Quran tiap lemari kula gadah Quran tahun pinten mawon gadah. Mboten napa-napa pancen saking kula saking keluarga Quran nggih. Dadi kula iso kitab tepaan mawon, tapi kula niku paling spesial kalau masalah Quran. Dan ini penting, tanda-tanda ini penting karena nanti akan melatih orang pada sistem pemaknaan. Artinya ngeten nggih. Ketika wakaf itu tam, niki rungokno nggih, wakaf itu tam atau wakaf hasan. Itu kalau kita saat ngaji tajwid kan kadang berdasar surat, berdasar ayat. Angger mandek ayat tetap diwakafkan nggak apa-apa meskipun ma yata'alaku qoblah atau ma yata'alaku ba'dah. Misalnya alhamdulillahirabbil alamin karena ayat ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Meskipun kita tahu semuanya ini an-nu'ut lillah, semuanya ini an-nu'ut lillah, sifat-sifat bagi Allah. Tapi dengan sistem tanda modern yang disahkan oleh Arab Saudi itu enak, mergo namung ditulis shot lam alif bengkong al waslu napa aula. Mengke teng iya kana budu berarti maliki yaumiddin ditulis qaf lam al waqfu. Kalau di Quran Kudus masih ada tanda tok jenenge wakaf napa mutlak. Wonten tanda malih qaf qila waqfun sakniki mboten enten teng tanda-tanda pun dihilangkan tenggene Quran Timur Tengah. Lha itu perdebatannya juga tidak gampang. Perdebatannya adalah kalau kita ketemu orang-orang yang sama-sama spesial Quran. Misalnya ngeten, niki apa wakaf itu berdasar makna yang selesai? Apa berdasar asbabil wurud atau asbabil nuzul? Rata-rata ulama karena terputus dari generasi riyen muni darani makna selesai. Misalnya ngeten. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Secara makna selesainya di minal fajr. Orang itu boleh makan minum pada waktu Ramadan sampai yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr.
Tapi secara asbabun nuzul itu minal aswad itu sudah wakaf. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Titik. Sampai teng asbabun nuzul diterangaken sahabat itu saking lugune angger bar sahur masang benang putih mbek benang napa? Ireng. Dadi angger ape mangan delok sik. Wah, orang ketok berarti sik oleh mangan. Angger wis ketok berarti ora oleh mangan. Jadi hujan benang tenan, benang putih, benang apa? Akhirnya ono ayat, mulane iku dalam sejarah Quran namung itu. Ono surat mau turun sak kalimat, turun namung napa? Akhirnya Allah nurono minal fajr, berarti maksudnya iku ora kok benang, tapi khaytul abyadu minal khaytul aswad itu kinayatun an fajril kadzib wal fajris shadiq. Akhirnya diteruskan minal fajr. Nah saat ini saya kulo taklet teng jenengan. Apa wakafnya itu nunggu minal fajr? Apa di aswad? Karena kalau sesuai asbabun nuzul aswad. Tapi sesuai makna napa? Minal fajr. Mau debat malih para pakar Quran debat. Cara diskusi ini mbek jenengan ya ora usah debat. Teman ra paham kan arep muni sami'na wa ata'na. Karena yang membidangi ini sudah langka. Mulane kula nyuwun pangestu teng jenengan karena sudah langka. Mun pokoke kula nu ikhlasno dadi niku. Mulane aja undang pidato kula paham nggih. Kula niku keselen. Kula teng putih-putih niku sering diundang tiyang pidato. Seneng kula terus ngundang pidato. Kula mun ngomong sing ahli pidato wis akeh. Sing ahline rong akeh wae undang. Artine kula nu mboten usah undang pidato. Selain ra bakat kita pikir sing tukang pidato menapa? Kathah. Mulane kula nggih, kula nu seneng nek wonten ulama dengan kapasitas keulamaan. Kulo nu seneng sekali misalnya kados kula pireng nak Pak Alim mulang Ihya teng Masafun. Kulo nu pokoke paling seneng sitok nak ana ulama nganggo kapasitas ulamae. Lha soal kadang-kadang pidato nggih variasi monggo nak dienggo variasi. Tapi nak iku manti merubah jati diri nu naudzubillah min dzalik. Enggak boleh. Nak mubalek lah, tapi nak ulama ampun nggih. Karena nanti khazanah-khazanah kayak ini akan hilang nggih. Akan hilang. Nah padahal sekarang itu kita hidup di dunia maya, di dunia virtual macam-macam. Itu sekali digeser wawu dan fa saja itu bedanya sudah fatal. Tidak mungkin kalau orang-orang yang gedeng Quran merubah ekstrim, betul mungkin. Mesti merubahnya saking sidik. Lalu kalau syukur Arab Saudi itu mengeluarkan Quran itu jutaan. Jika wong paling awam lah itu duwe Quran induk, misalnya kula awam, duwe Quran sitok. Nggih pun teng lemari sitok, lumayan niki. Artinya kalau ada edaran Quran palsu, karek nyocokno, misalnya rapal karek napa? Wah iki ra cocok iki, Quran asli ku ngene kok iki. Lah nek sing para hafid nggih luwih gampang karena langsung pakai hafalannya. Tapi masalahnya pakai hafalan lah itu tidak bisa kalau sudah kaitannya merubah khot Utsmani. Dan cara kula Gus Hafiz juga harus mengajari gimana standar khot napa Utsman. Mergi kula nggih termasuk menyayangkan penerbit kitab-kitab piyambak niku kalau sedang nulis Quran di kitab itu sudah tidak pakai khot Utsmani. Kula berani bersumpah nih. Bahkan kitab sekali berihya, sekali beriana itu kalau sedang nulis Quran dan ditulis di kitab itu sudah pakai standar kitab. Sama delok. Misalnya al aslu fi wujubi sholat qauluhu ta'ala wa aqimus sholat. Itu nulisnya pakai shot lam alif ta. Padahal kita tahu khot Utsmani shot lam wawu. Paham ya? Dan ini perlu nggih. Perlu kita wonten sing lestarekno ilmu niki nggih. Sehingga nanti para adik-adik sing ngapalaken Quran itu bertanggung jawab terhadap keberhasilan keorisinalan Quran. Mergi orisinal Quran itu direwangi Sidina Utsman nganti dibunuh rame-rame. Kula nu pun ikhlas, kula mun matur teng pangeran nak tahajud Gusti niku kula nu ikhlas dadi kiai ra terkenal, dadi kiai gak kanggo, dadi kiai ra populer. Sementing kula saged ngurusi Quran. Di kula pancen pun siap rapati sugih, ya pun siap rapati populer. Ya ora siap, mun pokoke pun siap sedanten. Paling banter melarat kemudian biasa kalau mulai di pondok bareng Pak Alim nggih melarat. Malah nak sugih rapati kulino kula. Sementing gak melarat nemen.
Adine gak melarat temen niku pokoke kula sementing duwe dhuwit nggo tuku tiket wonten tugas ning Jakarta pun niku. Dan itu paling kisarannya kan 4 juta mboten nanti mboten kathah artinya itu kan dene dhuwit 4 juta mbok arani kathah saleh sampean itu kan urusan masing-masing nggih. Niki perlu kula aturaken. Kalau Khat Utsmani itu sudah hilang itu repot. Karena nanti Quran akan berubah sesuai lahjah. Gini misalnya As-Saqaf diwaca napa? Asqa. Sampeyan tak critani nggih tenggene tarikh-tarikh sampeyan waca tenggene tarikh Khutobari napa-napa. Sayyidina Utsman nganti ra pecus mimpin. Para menterine do kolusi, pejabate do macem-macem. Iku gara-gara sibuk ning ruangan khusus nata Quran. Ketika beliau dielingno ya Utsman, ajutane jenengan sama korupsi, sama dodak bener kok jenengan asik nulis Quran. Jare Sayyidina Utsman, kecelakaanku mimpin mergo ra tak urus. Paling banter aku mati. Paling banter pemerintahanku jatuh. Tapi nak aku ra sukses gawe standar Quran, wong Islam selawase jatuh koyok jatuhe kitab Injile wong Nasrani. Yaiku sing paling tuwek wae 400 tahun setelah Yesus Kristus. Akhirnya ana versi Matias, Lukas, mbah. Ana edisi perjanjian baru, perjanjian lama, mbah. Lha iku jare saya telepon, "Mbah, aku pokoke mati urip ngurus Quran." Akhirnya terjadi tragedi sing sering disebutno Kanjeng Nabi. Wong iku mati sesuai bidangi. Sayyidina Utsman pas dikudeta dibunuh ku nggih pas dadani Quran. Nggih, pas dadani napa? Lu saking senenge Quran mun dikandani ya Utsman, mbok sampean tuh lari. Ini jendela sudah saya bukakan. Saya ini pengawal kamu. Jadi Sayyidina Utsman, "Ndak, aku nulis Quran aja." Tapi ini orang sudah ngepung kamu ya Utsman. Iya le ya ben ngepung paling banter aku mati. Itu apa nangis? Kulo nu kepengin mati kados Sayyidina Utsman. Nggih, menyenurian wasiate bapak wis sahak kuwi ora usah macem-macem. Cek kowe ngalim kitab, cek ngalim apa urusane anugerah pangeran ning kowe. Tapi kowe mati urip ngurusi Quran gitu. Kulo nu mboten kepeksa pancen ngoten tenan. Komitmen kulo nggih ngoten. Pas wudune batal dikepung nggih wudu malih, nggih maca Quran malih. Mulane terkenal Khat Sayyidina Utsman gadah Quran 1 sing berlumuran darah karena beliau pas dibunuh niku pas dadani napa? Quran. Iku saking seneng. Akhirnya untungnya Sayyidina Utsman itu sempat sukses gawe standar Quran iki teng riwayat-riwayat wonten darani 8 wonten darani 6. Dan sempat mengintervensi Quran yang di luar standar harus dibakar. Akhirnya wong Islam gadah mushaf sing sampai sakniki standar. Ora ana perjanjian baru, ora ana perjanjian lama, ora ana versi Kanada, versi Yunani, versi macam-macam. Hal yang orang Kristen iri kita karena kita punya Quran standar dan satu. Sementara Kristen gak ada perjanjian baru, perjanjian lama, edisi Yunani. Wong kitab suci, wong Yesus iku wong Ibrani, bahasa Ibrani, kitab suci nemun bahasa napa? Yunani. Sementara kita wong Jawa jekek, Qur'ane tetap bahasa Arab. Asli bisa dicek bahasa Arab Quraisy. Bahasa Arab apa? Termasuk bahasa Arab sing mufasire ra paham, gak apa-apa. Umpamane mufasir ya menungso, gak paham lah, sing penting asli napa? Asli. Mbok sampean ngalim tafsir Sudul Langit, artine miskat itu kabeh tafsir ya beda-beda. Mergo jarene hadhihi mu'arrabun. Hadhihi mu'arrabatun. Hadhihi min kalamil mualladin. Mulane anggere ulama nafsiri masalun sebuti Allahu nurus samawati wal ard. Masalun nurihi kamiskatin fiha misbah. Ma huwal miskat. Wong Arab dhewe ora roh bahasa miskat itu mboten roh. Tapi kok Kanjeng Nabi miskat nganti kita ya miskat senajan to rawine ya ora roh maknane napa? Miskat. Akhirnya ana ulama sing nebak-nebak. Hadhihi ibroniyatun mu'arrabatun. Iki bahasa Ibrani sing wis ditransfer ning bahasa napa? Arab. Ditentang ulama liyane, ora iso. Quran kudu terbebas saka bahasa asing, wong Quranan Arabia. Lah iya asing lah wis diarabno. Termasuk masalah Isa, Quran nak darani Yesus niku Isa. Wong Ibrani Yosua. Mulane sampean ndelok teng Munjid tak karangane Luwes Makluf. Luwes Makluf niku Kristen.
Nak nglebokno Yesus niku mboten teng ain. Sampeyan golek Yesus ning ain kangelan. Teng munjidut tareh Yesus dilebokno teng ya, paham? Mengke Pak Irfan saged ningali, teng ngene munjid niku Nabi Isa dilebokno teng napa? Ya, mergo munjid itu yules makluf, dadi dilebokno ning ya sin wawu ain. Mergo dekne nak maca Yesus. Sementara wong Islam Isa dilebokno ning ain, mergo wong Islam nak maca napa? Aisyah. Niku ketok nak bahasa. Lho nggih to nggih. Waktu gale wong Inggris darani Yahya iku John. Wong Arab darani Yahya. Wong Arab darani Mikail. Wong Barat darani Mikael. Mulane pas Michael Jackson mlebu Islam nang Emirat Arab wis tepaan jenenge Mikael karek ngejaki Mikail. Mergo nak Mikael wis ejaan Inggris. Ya sami kados Daud tak ngoten. Wong Barat nak darani King David. Raja napa? Daud. Mulane wonten David Beckham, David. Wong Arab maca napa? Daud. Lah untunge wong Jawa niku mbok ilat kondi. Niku mirip Arab. Muni Isa ya Isa, muni Daud kenapa? Isa. Nah wong Eropa mboten saged tenan, muni Daud ya David. Muni Yahya napa? John. Isa Yesus. Mulane ilat Jawa niku bejo, ora baptisan Arab tapi muni Arab niku saged. Paham nggih? Lho niku mboten gampang lho. Sampeyan delok sejarah lisan. Sampeyan delok teng Jamul Jamek. Lisan itu keunikan Tuhan. Mulane teng Jamul Jamek disebut minal altaf al-lisan. Bilah jatin mutanawwiatin. Dadi eling-eling terus wong kudu ngaji. Dadi wong ora percaya pangeran ora iso. Senajan to percaya sing gak diatur syariat itu liya. Kalau baleni malih percaya sing gak diatur syariat itu nopo? Liya. Jadi aliran macam-macam mergo ngibadah mbek pangeran tanpa ilmu. Mengenai sebagian hadis pertama sing digawe Allah itu akal. Nah sing hadis sokaya kan kolam itu pulpen. Sebagian riwayat itu akal. Mergo lewat akal Allah disembah, lewat akal wong ngerti halal haram. Ya wong ngerti nopo? Halal haram. Terus akal butuh riwayat. Nah, isi riwayat wong roh paradoke akal, wong roh paradoke akal. Misalnya kita sampai saya kita bedai, Qabil itu lahirnya teng pundi? Swarga. Habil lahirnya ning Iklima ayu lahirnya ning swarga. Labuta elek ning wala-wala zaman Nabi Adam kon ngawekno. Lah kawin mbek dulur agak oleh. Saiki mesti dulur generasi pertama gelem ra gelem rabi ambek ben ketok beda mbek apa digawe syariat disilang. Iku sing kelahiran dunya dirabekno kelahiran swarga. Swarga dirabekno kelahiran dunya. Intine iku kok Habil sing rapati ganteng untuk iklima ayu. Qabil ganteng untuk labuta. Weleke gede kok ora. Tapi intine sing kelahiran swarga dadi wong sing gerakno dadi ahli neraka. Qabil kelahiran swarga gawe gerakan menuju neraka. Habil kelahiran dunya gawe gerakan pangeran. Jadi butuh riwayat. Allah ngending dunya kadang gawe paradok. Ya semua pangeran rasa bawara yang pangeran bawara. Nabi Musa di rumah Fir'aun jadi nabi. Padahal dipakani bedonya. Musa Samiri cilik kelaparan di rumah Jibril. Jadi Musa Samiri di rumah Jibril jadi Musa Samiri di rumah Fir'aun. Jadi nabi. Rasa takon wong ya falu mayasa. Mulane ilmu hakikat ono nabiman masyhur ilmu hakikat ben wong ora percaya amal, ora percaya lingkungan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu wa rasul. Delok Musa Samiri di rumah Jibril dadi mursal, dadi wong kacau, dadi wong rusak. Sing Musa di rumah Fir'aun dadi rasul. Sing rasa apa ora ono sing royo kepen pangeran. Iki senine pangeranmu, wis ora usah takon. Jajal orang fakir, mangane barang haram, jadi di rumah Fir'aun. Mesti sebenarnya dia nakal makanan yang haram. Ya nak pangeran iso nyeteri long, pangeran aku warai ya kepen. Namanya kita iman di syariat, ya nak pakanan halal pengaruhnya gede, pakanan haram ya pengaruhnya gede. Ya semuanya cara hukum. Tapi rasa kau terus no mesti kira pangeran mesti.
Terus terakhir ditutup aki-aki terakhir aki-aki ngono. Dari gue semua baru. Jadi gue ditutup aki-aki ya. Yes pangeran ngoten damel dunya ngoten. Mekah dari kota suci. Kota suci, kota paling disenangi Nabi itu kota Mekah. Tapi kota penduduknya paling mangkel Nabi Mekah. Mana Nabi Mekah? Aku sopan banget ke gue. Sayang penduduk itu ngusir aku. Jadi pas ninggal Mekah Nabi Jaharu dalam Mekah. Wa inna kila ahabbil bilad ilayya. Gue negara paling tak sebenarnya. Tapi wa inna kau maka akhrujuni. Tapi kau mengusir aku. Akhirnya aku yang mirip. Lah ya mestinya kan kelas Abdul Khalqi tidak kok Abdul Biko. Uang paling apik tidak kok bumi paling mesti ini. Tapi yang bumi paling apik ini orang Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-teman. Sing ngusir Kanjeng. Akhirnya Nabi manggon Yasrib. Yasrib itu nggon begejik. Jadi agak setan. Mana kiai sebuah setan yo ono sanad beriin Yasrib nggon setan terus dibuat Kanjeng. Jadi Yasrib nggon setan. Nabi dipindah ke Jufah. Pindah ke Jufah suwe-suwe udah tinggal Hulaifah. Kono jek ono cincin beling terus jarine terkenal ditangkap Sayyidina Ali dicancang ning sumur. Semua ora darani dal Hulaifah darani bir kok. Ali itu bir sejarah. Tapi rasa dukun, Pak. Harus ora tapi rasa belane dal Hulaifah. Mestinya kan istilah resminya dal Hulaifah, tapi wong darani bir. Tapi nanti yang makam jenenge Abar Ali, Abar Jawa itu bir. Semua kamane darani bir. Iku pengen. Ini Nabi sing Abdul Khalqi tidak kok temuti, tidak kok teng Yasrib. Ini semua kersane begini. Mana ulama debat bumi Medina sampai Mekah Abdul Medina. Jadi ulama satu si Abdul Medina. Biar orang turba sing domat agama Rasulullah. Orang iso lemah sing ngelindungi Nabi sing jadi tempatnya Nabi Abdul Khalqi kok Abdul Mekah iso kudu Abdul Medina. Tapi dari ulama-ulama sing ngomong dia ora pokoknya tanah itu Abdul Mekah. Lah Nabi Abdul Khalqi tidak kok tanah di ya tanah Medina. Sing ono Abdul Khalqi dia ora apik, dia apik semua. Wis pokoke ora harus ora bingung lho. Jadi Allah ada tradisi ngoten. Mane ketika ulama-ulama ono hukum ya hukum, jadi hukum fikih. Tapi bariku ana ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu kabeh ora mesti. Ya kabeh ora mesti. Hamzah itu seneng wong paling disenengi Kanjeng Nabi. Dipateni Wahsy. Wong paling digedhingi Nabi ya Wahsy. Mergo mateni Sayyid Hamzah. Tapi pangeran nganggo hak dadi pangeran Wahsy diparingi hidayah. Terus Nabi akhirnya biasanya Nabi nang Islam seneng tapi nara Wahsy ngeluh. Si Islam tak tompo tapi aku juga sitok. Nopo ya Rasulullah. Pokoke nek aku kudu mlayu. Oh Nabi gak siap roh rai itu. Wah, kok iling-ilingan berpamane sinten. Jadi anggaran Nabi badhe liwat mlayu ora malah sowan mlayu. Jadi ana sahabat pelayan nganti iya Mas, ya Nabi badhe liwat mlayu den. Mane rapati iso ngaji lah, ngaji piye kudu mlayu. Iya Mas. Ya ono unik-unik ya mesti ono dunya unik ya mesti. Akhirnya Wahsy sumpah, masyhur sampai Wahsy. Ketika Nabi wafat, terus Abu Bakar jadi khalifah, ono wong ngaku Nabi, jenenge Musailamah Al-Kadzdzab. Ono sing maca Musailimah Al-Kadzdzab. Wong nama jeneng ben pindho, mari ra KTP-ne. Dia iki beda-beda. Tirmidzi, Turmudi. Nah, iki mriki maca apa? Tirmidzi betul. Turmudi betul ini. Tirmidzi. Dia mau betul. Bahwa kat Tirmidzi nak Musailamah cara kiye-kiye Musailamah ta Musailamah umumnya. Oh, Musailamah kan dari. Woi. Musailamah harus semua jenis ini. Karo KTP dia. Lah ya, mana tak kocok yang gitu. Kamu Musailamah ya. Motor roy. Macam nak sedang Arab ni ngoten niku. Soalnya harus semua coba hadatsana akil dari itu uker. Bagi ke akil ya. Bukan jeneng Arab itu sanjen Hamidi yo akeh, Humedi yo akeh, Zabidi yo akeh, Zubaidi yo. Padha ra roe. Terus jare Wahsy, aku sumpah mbek pangeran fakama aktul ahabban nas ila Rasulillah. Aku pe mateni abdul khalqi ila Rasulillah. Jadi aku bar mateni api-api wong sing disengi Nabi aku kudu mateni elek-elek wong
sing digedingi Nabi. Mulane rata-rata riwayat darani sing mateni Musailama al-Kadzab sinten? Wahsy. Hukum bayar kafarah tahu mateni wong sing sangat dicintai. Jadi paham ya, terus itu sejarah. Itu semua pangeran kersani. Khalid bin Walid itu elek-elek wong, mergo mate wong Islam mate. Perang Uhud nganti kalah kaya ngono iku mergo strategine sinten Khalid. Mergo bareng wong kafir kalah, Khalid bin Walid muter gunung Uhud. Embo-embo kalah. Nah sahabat ya ana sing kaya kuwe-kuwe ngene iku bareng ghanimah diculno, rugen-rugen terus do medun. Sahabat ya ora kabeh pinter ya ana sing ngawang bareng jenenge wong akeh. Wis menang wis muter jebule Khalid itu muter tok, muter munggah gunung. Sahabat sing kon Nabi ni dhuwur gunung medun. Ujung-ujunge njupuk napa? Ghanimah. Nek seneng duit kira usah isin di sahabat yo seneng duit. Tapi akhirnya jadi coba, Pak. Ya, akhirnya jadi apa? Kalah, Islam kalah. Tapi Khalid itu akhirnya masuk Islam. Perkaranya, ya Allah Muhammad itu Rasul tenang. Perintahnya dilanggar sidik, tidak ada orang Islam kalah. Berarti Muhammad itu Rasul tenang. Akhirnya masuk Islam. Tapi bermateri Islam pakai. Nah, dia disumpah, ya Allah sebagaimana saya membunuh orang Islam banyak, saya bersumpah akan membunuh orang kafir banyak. Nanti dia jadi panglima Islam sampai dilareni di Umar. Umar sekarang terangnya bom. Khalid benar di pensiun. Kok terlalu banyak pembunuhan. Berarti jadi khalifah. Jadi dia nak jadi panglima perang itu terlalu banyak. Sampai akhirnya keliru ya bolak-balik. Yang harusnya nggak boleh dibunuh, di saking semangat ini. Sampai mati pun nangis, ginjalan nangis Khalid bin Walid. Perang tanding be wong Romawi kabeh nangis men. Mergo dene mati teng tempat tidur. Khalid itu mati teng omah. Ya Allah Gusti cek jenengan mboten purun nyahidno kula. Kula niku perang semangat ben mati. Saya kok kula saged mati teng kamar. Dadi anake nangis kaya napa bakon nangis jebule dene nangis perkara mati ning. Saya perang arang-arangnya langsung mati grampir. Perang bolak-balik mulai zaman kafir sampai zaman Islam perang terus. Sampai Futuhat niku terus sedherek. Perang Futuhat. Tapi matinya kan tengah. Jadi terus kersane pangeran itu. Difahami terus wong kafir sejati iki jarang tetap melibatno Allah. Lah Allah itu yo misteri, lah wong kafir itu ngeklaim cara pandang dia diridani Allah. Makanya ya wong kafir lah mungkin apa? Anutimu malau yasha wa atam. Sebagian lau sya Allah ma asyrokna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Jadi kabeh melibatno pengiran. Semenjak itu terus ono pepatah sangko Sidina Ali masyhur. Akhirnya jadi kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya elek. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya. Terus akhirnya kaum Nabi Soleh ya sapi ngomong qalu tayyarna bika wa bimam. Kita itu melarat itu mergo kowe, jog wong banget kowe udah dimarahi. Itu dari zaman saat ini gitu, yang nyalano pesantren, wong nak mondok mari melarat. Orang duwe ijazah, rata-rata santri ora iso kerja. Iku ayo keliru, santri ku melarat terus wong tuane melarat. Melarat tidak kok pondok, lah rata-rata tetap melarat. Jadi santri sing marahi. Nah, misalnya sing mondok anak Abu Rizal Bakri ora melarat. Tapi wong enak wae saiki ngene, lah anak ngene iku bener. Anak Abu Rizal Bakri mondok, anak Yusuf Kala mondok. Jeng mondok jadi melarat itu senenge pondok marahi. Sedurunge wis anak Mustofa, anak Rukin. Sedurunge wis melarat. Saiki sing melaratno pondok ta wong tuane. Terus diterusno kan. Tapi wong mau delok kowe mondok iku marahi. Anak wong saiki. Yang agama jadi tersangka mari melarat terus gunane kuno. Di sana Nabi Saleh dituduh kita melarat itu mergo kue. Mana kita tadi kiai mesti tuduh mari gak maju itu seriko. Karena mulai dicek wong bawa agama dituduh mari miskin. Ya mari apa? Miskin kunane itu. Miskin itu ribet. Kira itu pangerannya disangka tenang kok kowe ora ribet. Pangeran wae kata sering aku sing pangerane disalah paham iki terima Musa salah paham kok geger dari pangeran. Malah Musa diterangno. Nabi Ibrahim disalami. Nabi Ibrahim tukang nompo tamu, bertamu kelaparan dikai tempat yang pasir.
Suatu saat dia tamu wong umur 80 tahun, majusi. Ketika imangan sak piring jare Nabi Ibrahim bisyartil Islam, tapi ke syaratnya kudu Islam. Balik wong majusi ini. Mboten kula nak kan Islam tetep mboten purun. Balik. Pas balik kanan Allah dawi Ibrahim, wong iku umure piro? 80 tahun Gusti. Njaluk mangan kowe lagi ping piro nek wis pindah. Lah ya 80 tahun tak keimangan, senajan to dene majusi iki jaluk pisan kok ora oleh. Akhirnya Ibrahim muda, majusi tanpa syarat mangan mati. Mangan. Lah ya jaluk mangan kowe lagi pisah kok nganggo syarat. Akhirnya majusi bareng mangan tak kok. Kenapa kok berubah pikiran? Jadi majusi ya pinter. Gak mau pangeran. Ibrahim akhirnya majusi ini asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Kowe rasul kan. Nangis semua majusi cek perhatiane pangeran be aku. Padahal aku nopo? Majusi. Kira masih ibu pengiran. Tapi rasa di jargon yang puasa menghormati tidak puasa, yang tidak puasa itu edan. Oh, soalnya jargon yang puasa menghormati yang tidak puasa. Kalau ada warung di Sweden wong poso dari saya di jargonnya diwalik. Yang tidak, yang puasa harus menghormati yang tidak puasa. Ngajak gendeng bareng. Di saya kasusnya Nabi toleransi non Muslim orang ini itu urusannya mau perkara pakanan itu sepele. Tapi nak perkara ngelanggar hukumnya Allah Kalau sederenge ngaji nu sering akhir-akhirnya sering sholat mau ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugasnya ulama itu jelasno ayat-ayatnya pengiran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk. Karena enggak kena penyakit. Karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip apa ora mati ngono tok jawabane. Perkarane ora iso jelasno. Walane ning Arab al hayat bidul mamat sing darani urip iku ora mati. Karena enggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip ku sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nyempatnya di jantung ngene-ngene. Suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wae tangi sangka kubur juga enggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangane hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati sangka kubur terus tangi meneh dianggap enggak punya penyebab. Alasannya sudah dilemah kok. Ono meneh carane piye? Lah zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang jika tangi sangka kubur iku mukhal berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mukhal karena tanpa sebab. Ya tanpa apa? Sebab. Lho gitu, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kok apa juk-juk dadi sampean iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi.
Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain ngomongane pangeran didik napa hal ata alal insani hidum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Nah, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak pangeran. Karo dene kok nyembah setan. Ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntum muttakhidal mudillina aduda. Setan kok mbok dewak-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane pangeran nego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyo botol, koyo watu sing ditata sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa? Sama dengan kita ndak siapa? Siapa? Lam yakun syai'am. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarikalah pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus wa bidzalika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih delok dunya pun bar. Urip ya kersane pangeran ya mati kersane pangeran. Mula kadang nggih mikir aku nek mati bar mati jebule gak kiamat-kiamat tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7.000 tahun. Kok ora protes mbek pangeran? Terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7.000 tahun yang lalu. Ya saniki kan pun tahun pinten toh? 7.000 ya. Umur dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5.000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5.000 tahun. Nah saniki tahun 2000 sekitar 7.000 tahun. Padahal wonten sing ramal umur dunia mau pinten? 7.000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres niku mun bar niku mun dianggap bar niku mun muntah ini. Jari ini terus. Dieling-eling nggih kula suwun senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara discovery ya nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah bawa hitungan kontiwa dari dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten 5.000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo sing hitung ya sopo terus ke apaan terus. Nggak begini saja kalau sampai melihat matahari misalnya. Matahari itu kan bahannya panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya tidak panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya kan di masa lo kan kena. Wah ya rohin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho kalau mikir mau gampang ya, misalnya buaya gitu masyhur dianggap hewan purba yang terlama. Manusa ilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya ada. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih to, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam.
Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan ning swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Ada. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Tapi ora roh sampean sing turunane Qabil apa sing ora roh iso wae cek ngono ae. Wong jarene cerita. Qabil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing wayu. Lahiran swarga. Akhire Qabil gak trimo, wong aku cah ganteng kok dientukno celek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno celek ra trimo ya koyo Qabil. Nah tapi enggak pikirane Nabi Adam ya ora ora menawa ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke double. Misale kriting untuk kriting, elek untuk elek, fakir untuk fakir kan. Ya memperparah to nggih. Cara kula jan haram. Elek untuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ora apa-apa ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Udah diceritakan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing takor rupe sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buahan. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene Umar ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk katesne siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Kok iku dhisik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe cek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane cek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Dadi ada sebuah toreko sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane kaya sing dipangan. Ya repot ta ngoten repot. Ya repot lah ngono terus repot. Berarti nek sering mangan welut tak bulet. Ngono berlebihan. Toreko ngono napa? Berlebihan wis biasa mawon. Kula nggih mboten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan. Jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya enggak diterima. Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nah, orang tukaran kira usah gawa. Itu tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame, Irak, Syria kok bentrok itu tradisi terlama. Demi wedokan diruwangi tukaran, tradisi terlama. Biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngene iki wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya nanti yang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nanti yang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahan. Kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate pangeran, iso zakat yang nganggo donyane pangeran. Kok kowe ngrasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener nggih teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane pangeran. Sing kita sedakono nggih donyane pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik karena uang kan seneng GR tuh nak muni. Aku alhamdulillah berzakat.
Muni aku alhamdulillah berzakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bersolat. Ya pamer nak aku bersolat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apane kan ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa aku alhamdulillah bersolat itu ya bahasa gak jelas. Ya gak jelas juga bahasa itu tapi ben ngono. Faham geleng-geleng itu. Terus sholat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosiin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkau tarik pas aku sholat. Aku naik sholat itu lali tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas ditakok iku jenengan ora krasa blas ora mosok aku ning ngarepe pangeran eling pangeran krasa lara kan dadi aneh tapi alhamdulillah kowe krasa sing aneh ya kowe wong sowan pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah ditarik wak kangelan. Loro, pesen ning kok aku tarik pas salat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas salat. Mergo pembunuhe roh paling lengah iku pas salat. Umar dipateni pas aku yakin wong nakal mateni rugen pas salat ra iso yakin aku yakin. Plengane ngono jipi. Semasa sholat tetap siaga aja. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kau musuhnya ku ngerti sahabat tu paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudutnya ge pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu gak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetap konangan loh. Sholatnya pelengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Nanti kayak lewat pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia yang pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah, niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu. Ya dia kan asik mbek pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep pangeran eling liyane. Nah, tapi kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nak Kanjeng Nabi Muhammad soft paling guri niku yasma'u azizu sadri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi sange wedine nang pangeran kados banyu sing umum. Ka'annahu husya alaih sampai Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'irru min hujuludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihan. Matsan ya taqsa'irru min hujuludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemperan. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya, tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah. Sholat awake wis parah. Nah, sholat riyen para sahabat itu luar biasa. Sampai wong kafir nak apa nyerang sampai ono sholat khauf itu sampai orang kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad niku pas nopo sholat sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten sholat khauf sholat di mana separuh shaf njaga musuh mergo Nabi nak sholat tu lali sahabat nak sholat di lali akhirnya gini ku dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku akhirnya Umar sholat di depan umum lalu di depan umum kok iso lali kabeh mestinya nak Umar lali kan makmum ruhin Mustafa eling mboten iki sing sof awal dua niku lali kabeh lho nggih imam agak ngarep niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat mungkin sholat kabeh nak saiki ora iso aku yakin ora iso kena sof gure siji terus
nyak masjid sapa juwa to sih salat omong ya tenang sih. Lah iku wis anggepe barokah pangeran alhamdulillah. Jadi Umar itu tengah Arab, paham ya? Abu Lulu maju, aman. Mereka sing sholat rasa sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho mau Umar ngoten liyane mboten nak kecekel tengguri to. Hebat kan. Sidina Ali malah lucu menan mun delingno ada ya mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok ndak usah sholat jamaah di masjid. Kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, "Hisni ajali." Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga enggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wae mati. Iku wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak bangen-angen bener. Saman delok saiki, misale Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima kafir nglawan perang Nabi perang Uhud itu panglimane sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang. Ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis takoki putune. Lho jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis. Cung aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar jadi. Nangis dene aku wiri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah aku perang semangat ben mati. Malah kok mati neng kamar. Lho iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. Hisni ajali. Sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe. Mergo tipak panah, saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid kabine dibuka, delok le gegerku. Ma baina rumkhati to'nin wa baina saifin sampai sab'ina to'na. Terus sekitar 70 luka. Lho ngene kok iso ora mati ning kene ku piye? Ndak artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang enggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaibar, teng Badar? Enggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh jare sing mateni aku iku ora wong ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan akhirnya subuh itu dipateni sinten Abdurrahman bin Muljim tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinane iku aja. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Intine cerita. Aku ora mati. Akhbaroni Khalili annimitu yudrobu ala jumjumati hada. Aku dikandani Kanjeng Nabi matiku dibacok dasku kok ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali ku lucu pas dalam keadaan ngono cek guyon. Moe pancen wong parak pangeran ora kena dikiasno. Urung cong aku nek iku urung mati, aku dikandani Nabi matiku iku. Iya kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur akhir. Diingatkan, ya Amirul Mukminin kau mau dibunuh sama orang Khawarij, mbok Anda keluar dari belakang. Atau kita ini ada perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang. Jadi Sayyidina Utsman, ora. Aku iki poso ya. Poso sunat. Terus jare ngomongnya kan janggal pancen ngendikane wali ku aneh. Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho. Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki wa akhbaroni ya Utsman satufti rumai. Man engko kowe buka mbek aku. Dan Nabi oleh ngendikan ya lucu kan. Engko kowe buka. Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah lucu ora akan ditebak. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan, sekabudut.
Jadi ku sahabat-sahabat. Mereka itu biasa tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kowe urip yo ora ora sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umure mung nganti 40 tahun? Kowe ora sebabe? Ora ora. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini bertahannya berapa? Kan yo ora iso jelasno. Wong kerja sehat tidak urip lho, omongan kok ngono. Pokoke lah ya setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pintar kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip yo ora sebabe, kita mati yo ora sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin. La syari kala. Mulane ketika ulama-ulama urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir padha ra melok gawene. Nah diusir pangeran. Bar napa? Suma inaku mengkono li sak temene sira kabeh badha dalika sause mengkono-mengkono kabeh iku lama yutina iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakrin tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora jeng sampean nggih mati ya padha wae saya repot. Malah Abu Bakar atau Beb Amrodoni, orang dokter malah loro. Tapi ya coba tiru, nih ora mako. Takuan kok sih ini. Kalau udah no dokter, lah dokter itu bisa mati tau racun dari takuan. Dia mati bah, yus podo aja. Jadi rasa udah. Mau sok nambani wong nolak mati kok dia apa mati? Ya tapi nggak gue ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Semain aku mengkono li saat temene sira kabeh badha dalika sause mengkono-mengkono iki urip iku lama itu na ya mati kabeh. Semain aku mengkono li saat temene sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat tupasuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walakot kholakna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak duwe sira kabeh sab atoro iku ing pitu pira-pira dalan. Sapa samawatin tegese pitu pira-pira langit. Utahe toro iku jam utarikotin jam elafat tariko. Li annaha karena sak temene langit utawa li annaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahta utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahta kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macam-macam ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macam-macam ora tau lali. Mulane Nabi Musa nang tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngeke rezeki wong sak donya. Carane piye, Cer? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu. Watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya di anak bojo ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso di anak turun jare. Kewan sing ning jero watune ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jeng niki kita korup ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misale jeng ben kula mati, Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak nggih guyonan ngene. Misale malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit ono Zabarjat.
Wah hebatnya Paul Jabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok, wah langit itu hebat, ajaib. Gak ono ning bumi ngono. Kalau langit itu terkenal gone Jabarjat, gone Zamrud, gone Virus, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwili, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhirnya malaikate mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat neng alam malakut, neng alam langit yo iso diceritani hebat neng alam bumi. Karena malaikat yo ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan, yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku yo ora kepengin ning alam malakut jare sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane karo aku pengen dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaan ya. Mulai dari Sayyidina Ali, lah aku ada dituduhan alam malakut, imanku yo ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksud ora tambah piye wong tambah akeh. Ndak ra padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane yo sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir dari Sayyidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku yo ora tambah. Lha disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqana Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha ya. Mulane nyamuk iku nyokot warapati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokot iku semangat, perkarane iki tak dudono kok malah gak paham. Lah iku disebut innallaha la yastahi ayat riba masalah ma ba'udutan fama fauqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mbok nak contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wis ah mbok sekolah ning Amerika Inggris entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Kok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bariku yo ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sayyidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane paham iki. Nek ndekne nyontono ajaib malam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal nyuwirene di kenangan nyontokno napa? Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu tadi. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mok perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut. Napa konvoi semut? Niku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut niku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wa junudu. He pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh.
Wah, Sulaiman rada tersinggung ngendek Nabi diarani napa ora roh. Mulane fatabas sama dhahikam min qauliha jari Sulaiman, semut bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idai kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih." Pindah, jadi enggak sesuai prosedur awal, pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir napa? Keselamatannya napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nadar. Nak dekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa. Niku semut itu bentuk nyolong boboten ya ora roh. Pokoke jauh gula sitok-tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Sulaiman. Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Niku Sulaiman. Jadi tahu menghormati hadiahe napa? Nak dekne Nabi tenan mesti nampa dengan sepenuh hati. Tapi nak dekne nyepelekno berarti gak Nabi. Nah saiki kiai iku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiyang sebagian daerah penting bagi salam tempel bagi kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek, dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Dadi nak dhuwit gedhe nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian daginge anak-anakku dikai wong melarat. Iku kudu eling. Joko pepen untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben kuwi iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing dhuwit gedhe nggo jihad. Ya penting mergo nak dhuwit cilik ora kena nggo jihad entek ning dalan paham ngene. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiahi emas kok silau berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silau berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete, njen nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas iku diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bar bingkis sik diadai ning peti sing apik sik didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman njen nabi raja. Cung. Glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo. Cara mriki napa ada jaran lho. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis nggawa emas ning kereta niku begitu terhormat dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah meriang kan sing nggawa dia. Lah iya barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nangane irji ilaihim falana tiyanahum bijunudillah qibala lahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumidunani bimal fama atani wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lha goblok iku sebab gawa apa emas? Lha goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono, mbok angkat ning kereta mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng wis go mulai aku ora ana gunane Mas. Lha iku Nabi Sulaiman untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut 1 biji gula ditampa. Marhaban jare itu kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tirune. Dekne ku anggere esuk iku pejamaah niku anggere pejamaah dhuwur iku senengane ning teras masjid. Golek wong maring melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki miskinon yujalisu miskinan. Aku yo melarat koyo kowe, padha melarat ya jagongan piye gitu. Padahal sing dijajokan yo rada ngenyek melarat apane dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan miskinon yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya apa jagung.
Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman itu tawaduke sak boleh jare. Miskinun yujalisuna miskinan. Ayo padha melarate ada jagungan ya terjagungan. Karena ndekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Ndekne tauhide mantep ora melok duwe blas. Nah kita di duit 30 juta tak miliar itu ngerasa meliti. Mereka ngerasa wae. Lah iku orang winna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham gitu, ini makome para nabi ini Sulaiman ngoten dia orang pengaruh, dia tetap tawadhu. Sampai saking tawadhuin mempertimbangkan keselamatan apa mana diarani surat namal, surat apa? Jadi nak saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan apa? Semut. Dereng enten to saniki LSM sing kiat menyelamatkan apa? Semut. Ora tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling wong wis dawuh Sidin Ali lauku sifal ghata mastatu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah ke ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Nek jadi Sidin Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah lauku sifal ghata mastatu napa? Yakinan. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang gak ngisore sama iku gofilina lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe cek ning ngisore bumi cek ning ndi wae. Antas kuta ento gugur apa sama alim ngatasi makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama antaqa alal ardi ila fitni. Wa anzalna sama ma bi qatar walam.